bali. Apa bapak ora ngerti apa? Aku ora ngerti kepriye to. Nek wong tuwa ke kudu tanggap sasmita, Pak. Ya nek anake lunga pirang-pirang dina. Njur ora nang omah ki lak kudune ke goleki. Nang di anakku lak kudune ngono to, Pak. Sak ngertine aku kuwi kowe iki ngrewangi nyambut gawe ana sawah bungkuran kae lho. Ngewangi Aguna sak ngertiku. Ning jebul kuwi ature Aguna jare ora tau melu nyambut gawe. Kuwi iki jane iki ngendi to? Wah, ngene, Pak. Kepiye? Lunga aku saka omah. Aku ke gaweane iki ora ngerti, Pak. Botoh aku ki. Gandeng aku ke Bali. Duitku ke entek, Pak. Njur aku ka njuk duit apa? Dadi wong-wong ing tangga omah kono mau padha kating treblung yen ngomongake gringsing gaweane botohke tenan to. Iya ya. Ning kala mangsane iki aku ke ya menang Pak nggone botoh. Ning gandeng saiki iki aku ke entek pawetane. Mongko aku ke tanggungane akeh, Pak. Njur aku ke Bali arek njuk duit. Gringsing, Piye, Pak? ya jeneng wong tuwa ke ngendikane ki mbok ya digugu. Lelakon sing kaya ngono ngabutuang kuwi ala. Sepisan menang. Kaping pindho kalah. Apa dhuwitmu rantek? Kamangka aku ki krungu tangga desa. Jarene kuwi iki ora ming botoh nanging uga gawe kisruh ning tangga desa ngoyak-oyak bocah wadon. Ayo kala mangsane aku ke nek piye ya, Pak? Wong aku ke wis Joko wis tuwa. Oh, yen ana prawan sing ayu aku ya kepencut. Yen ora seneng ya tak. Rumangsani Joko tuwa ke wong ki ndek pikiran. Ngendi sing bener ngendi sing luput Gringsing. Ora kok ngawur bawar. Rayo ngisemake bapa to. Wis ngene Pak aku tak kepiye? Sing baku aku ke teko njaluk duit. Bapak ke ora ndek duit. Dalaran pepananane adimu ke angger cukup dipangan ijazah titik tak dol duitmu karo kowe jikuk. Bapak ora ndek duit. Jan blas ora ndek duit. Ngene Pak yen bapak ora ndek duit. Piye? Sawah sing kidul ke tak dol ya, Pak. Oleh to? Sawah kidul tak dol. Sawah? Iya. Oleh ora? Sing. Bagahamu sing kidul ke rak wis sing kono ke rak wis didol to. Kowe kari bagahane adimu Aguna kok kuwi kok yo arep dol sawah barang ki kepriye kok saya ngaya wara to. Yen sawah ora wis didol, omahe Pak tak dol. Kowe iki kok piye? Aku ki doyak-oyak. Njur Bapak nek bali saka Tegal, kon bali rindi Gringsing. Kowe kok jan. Bapak ki nek ora gelem ngedol sawah utawa gelem duit. Ya tak dol. Ora oleh to? Ora oleh. Sawah didol ya ora oleh kuwi bagane adimu. Apa bapak ora isin yen anake doyak-oyak bang cicil? Ning rak salahmu, ora salahe bapa. Unjur tak arep tagih Ya nyaut. senajan wong tuwa ki karo anak tanggung jawab, Gringsing. Keposo bapak oleh. Ning nek tumindakmu ki apik. Nek tumindakmu ki ora becik, bapa ki ya rumangsa lingsem kok. Ning kok nek kon tanggungmu le doyak-oyak wong, le kowe duwe tanggungan. Jalaran sawahmu ki wis didol. Bapak ora ngrumangsani dadi wong tuwa, anake cetangisan. Dubyak-uyak wong nggone kokean utang, mongko bandane tak ganyartang oleh. Ning bapak wis ora oleh. Jalaran ngene, Gringsing. Piye? Yen sawah tak ulungake, sliramu meneh. Padha karo aku ki momong bocah loro ki mban tindhe mban siladan. Kowe dimban sing adimu rumangsa mangan siladang apa ora kelegeng. Kowe keposo bapak ora ngewehi duit karo aku. Ora.
baturan apa didol? Ora. Tenan, Pak. Iya tenan. Ai, sing jaluk. Oh. Apa? Aduh. Iki sing jaluk, Pak. Gingsing. Kowe iki kok ya tegel tenan karo bapak. Boyo tumindak Pak. Ojo koyo Kebangetan ngono kowe. kuwi ya gingsing. Pesan Senajan bapak rangwi. aku ora bakal ngulungake omah sak sawah gingsing. Kepesanan. Orang Iya. arek mati lu orang bari mati Pak. Tinggal Pak. Gingsing. Kowe iki kok tumindakmu kok nelongso. Karo bopo kok tegel tenan miloro gingsing. Iya. Iya. Kowe bocah senajan to bocah ndonggal nanging aku sipate wong tuwa. Yen nganti mengo aku yo ora tega, yo gingsing. Sak karepmu anggonmu ngajar karo bapakmu. Aduh. Wis sawetara suwe anggonku mapan ana ing dusun Pakedongan kene. Ananging aku rumangsa ngrasakake yen panguripan ana ing dusun Pakedongan kene kok ora ana kemajuan blas ki yo piye carane yo. Monggo anane mung aku karo Diajeng Raminten. Wis ora ndek bapa, ora ndek biyung. Ananging kok kahanane kabeh kekurangan ki yo piye? Sik rambutnya. Ben aku bisa entuk pagawean kang trep bisa ngasilke pakaryan utawa kasil aku kudune metu saka dusun Pakedongan kene. Ananging yen tak tinggal Diajeng Raminten ya karo sapa? Kok grelengan dhewe ki ngapa to, Kang? Lah sliramu ki ning mburi ki ya ngopo? Kok ya ora nyedhak mrene marang pun Kakang Diajeng? Wong wedok nang mburi kok ngapa ya gegodhog, ana kimpul tak godhog, ana tela tak godhog, ana watu. Kok watu? Nek watu ki ya ora digodhog kok ya. Lah ya nek nggodhog watu ki ya sing arep maem ya sapa? Karang ora ana apa-apa, anane watu ya teko tak ge apus-apus to, Kang. Sampeyan ki wong ning Tegal lek kudune ki amek telo paling ora. Lah iki kok sampeyan ki kok ning Tegal kok ora nggo bali apa-apa ki gek kon gegodhog apa adine iki? Aku ki rumangsa rasane atiku gelo banget. Jalaran anggonku nenandur, tetanduran sing tak tandur sakwene kuwi wingi ana pagebluk gedhe. Ana angin udan angin dadi lombok iki ngloyok ambruk dadi gogrok ngono jare. Ora sah nelongso to, Kang.
nek perkara kuwi iki ora mung sampeyan sing ngrasakake, ning tlatah kono-kono ya iya. Kabeh do ngalami kuwi kok ya, sing trima, sing sabar. Trimoke ya trimo to Raminten. Pun Kakang kuwi ndek adi sliramu. Mongko sliramu kuwi sakir dewasa. Mongko bapa biyung ya wis ora ana. Sing tanggung jawab aku marang sliramu kuwi aku jare. Aku ngerti Kang Langkir. Mula saka kuwi aku kandha tak kon sabar ki lak merga sing tanggung jawab uripku ki lak ya ming kowe to Kang. Ya bener to Raminten. Jalaran aku kudu ngupaya supaya besok kowe dadi wong sing minulya. Wong sing luhur. Mbok menawa ana wong sing sudi doyan marang sliramu, ora kasuran marang liyan-liyane ngono to Raminten. Ya kabeh mau sing dikarepke pancen ngono Kang Langkir. Ning lak apa-apa ki karek nglakoni to Kang. Awake dhewe ki ming urip wong loro. Saupama ana apa-apa ya wong loro, ora ana apa-apa ya wong loro. Ngene Raminten. Saumpama aku golek gawean ana ing kutha raja ngono piye? Kok golek gawean aku ning omah karo sapa nek sampean golek gawean ki? Sliramu ning omah ngrumat pategalan, yo ngrumat omah kene. Ngopeni angon-angone, ingon-ingone apa sing ana ya dirumati. Ngon-ngon anane ming mirmut kok kon ngrumati aku kok. Ya ki kanca kowe. Mbok Nek saiki umpama ora ana mirmut sing kuwi ki ya sapa? lah yo nek mirmut lak padha karo tikus to paling ora ki lak yo pitik apa enthok ngono lho kena tak belah. Angko nek pitik sing mbok ingoni engko mbok rapakani notoli kowe engko malah krowak. Notoli kowe kok pas kene to Kang mbok rasah pas-paske ngono lho. Ayo wonge sing diarahke apa ya kudu sikile. Ya sing darahke ya liyane sikile. Ora Wong wajib aku kok dhewe kaya kene ngono nggo ora Kang. kakangke dhewe sing arah ya tak arah nganune. Apa ya Ayo kono mau. Kang mbok yo rasane ning Kutagara to Kang ning kene wae tak ewangi wis sak pomor plandur Lombok nek pathek yo patheke tak tambani. Tombo obat patheke ora gampang. Ya aku ngerti. Paribasane panganggonmu. Ya toh? Heeh. Ya ana sing kemerlap kuwi. Ya ana sing nang jero kono kuwi. Kok nang jero bareng. Ayo maksude ki nek sing gawe ngrungkep iki digadhekake, gawe tuku obat patheke ora mari jare. Ya nek iki ngono ming regane ming pira kon ge tuku pathek iki lho ya pancen ora pas. Ngene lho Kang. Paling ora ki lek ya nek duwe apa ya cara-carane ki ya simpenan sing ya cara wong saiki ki Mas batangan ngono kae lho. Kae lak kena gawe werna-werna. Mbok Ana sliramu ki gak aja pomre ngimpi to. batangan apa Mbok gek sliramu ki cilik aja ya ra ngimpi duwe. to diajeng. Heeh piye. Nah awake dhewe kok nganti nyimpen mas batangange ya sing arek ditukuke ya. Lah upama iki lho Kang, saupama iki lak ya ora apa-apa to. Kok ya Kang. paling orake ngingung apa nyimpen-nyimpen duit kricik ngono kuwi aja kok mas batangan. Ngono ya. Kricik-kricik kena Sing gawe mesti ngene keroncong ya. Heeh, priye? Pun Kakang tak golek gawean ing Kutharaja. Yen Kakang wis entuk pagawean ana ing Kutharaja, Calangke. aku baleni sliramu tak jak ana Aku ing ki sih Kutharaja. dhewean aku melu nek ngono nek tekadmu wis kudu kemudu nang Kutagara ya aku melu. Lah nek sliramu melu ana ing Kutharaja njur aku urung entuk pagawean, mengko ning dalan ki arek mangan apa? Nek aku ki nek ditinggal ki aku dhewe, aku ki wedi lho, Kang. Ya aku ki ra mentara karo kowe ra minten. Ning kepiye maneh? Mergo kahanane awake dhewe sing kabeh mau kekurangan jare. Kang, mbok ya wis to, aja Kutagara. Tangga teparu lak ya butuh tenaga macul to. Macul-macul kon tanggane. Pun Kakang ki nek kon macul ya boyok Dik Raminten. Wong nom kok boyoken lho. Ya karepe Bojo ke urung duwe kok wis lara golek boyoken. pagawean ana ing Kutharaja ki ya
dadi kusir-kusir jalan. Tegese ki dadi supire jaran-jaran nge lho. Oh, Nek kon kayak jenenge madul iki pun kusir, Kakang Kang. wis ora betah. Ya nek ning kutha Goro ki ya dadi prajurit to Kang kok leh kusir iki lho. Ayo kabeh mau ki kan mbok menawa nek pancen bejanipun Kakang, aku ki ya oleh pagawean kang becik iso dadi punggawa ing kraton Lah ngono utawa kuwi. kadipaten Dadi Blambangan. te angen-angen ki sing dhuwur, angen-angen kok cendhek iki lho. Lihat ning kono-kono ki ya sing dhuwur angen-angene. Kok ya. Ngene Diajeng. Aku awit maesuk nganti yahene gurung makem. Urung to Kang? Heeh. Mbok tulung Ya. Kakang goleke makeman unjukan. Aku ki sing ndek apa ya Kang ya? Wis Turang tak kimpul eling-elinge wingi. sik. Nek kimpul wis tak pangan ya Kang. Anane aku ki duwe siji Kang. Apa kuwi? Turahan wingi nyadran ki lho. Bak pau. Oh iya bener. Sing Lumayan to Kang, enak to. saka terterane tanggane ya. Lah iya aku ora gawe dhewe kok ya. Ya pancen awake dhewe iki nek umpama kaya-kaya batire melu ngetokke sesajen ngono tak kira ya urung Yen mau. tak jegokke ya Kang. Heeh, jika wis delok Aku wingi oleh kok Kang. Aku luwih. Ya ning aja lunga ninggal aku. Gek ngapusi. Ya ora wong sliramu ki sing wong siji sing tak tresnani mbok sliramu. Ya tak jegokke ya Kang. Ya. Enteni delo ya. Tak anteni. Ya. Diajeng raminten. Sing gedhe pangapuramu Diajeng. Jalaran aku yen ora golek pagawean ana ing kutha raja. Panguripan ana ing dusun Pagedangan kene mesti ora ana kemajuan meneh. Yo. Senajan tok piye maneh aku kudu tega tak tinggal di ngapura Diajeng. Diajeng aku njaluk pamit. Kang Angkel. Kang. Kene ndi to? Kang Langkir iki kok ninggal aku ta? Ki ngene lho Kang. Kakangku Langkir iki lak mau kondo arep weruh gawean. Aku arep melu ra oleh. Ning tekan gone Pak kon duwe panganan diwasakku seleh snack apik-apik malah ora gelem. Malah ninggal aku tak pangane dhewe wae nek ngono. Kok aku no. Sampeyan yo gelem to? Yo gelem wae. Nek gelem yo ngono. Enak lho Kang. Saka atin kok ya. Kene lungguh Kang. Tamburi darah wis entek aki. Aku ki kan omong-omong aku ki dikira durung duwe pacangan to Kang. Jadi aku ya teko meneng wae karo Kang Langkir, aku ya tok urung duwe ngono wae, wong aku ya urung tak kei ngerti Kang Langkir nek aku wis duwe. Kenapa kok ora sing Wah, pedes banget Kang. lombok siji seklus pisan. Kadang tak kira ki nek Lombok ki legi jebul pedes. Ya ora ana lombok lek. Ya, entek iki. Ora Kang, wis aku. Terus piye iki Kang aku ki ning omah dhewe saiki lho. Yo, mek ning ngono wae. Wong Kang Langkir kuwi padha wae nek turu gawean. Ya aku ngerti nih nek aku njer wong loro karo sampean ki lak ya aku isin nek di sumur kuwi tangga teparo kae. Do ngerti aku ning omah wong loro karo wong lanang moko udu apa-apane ngono lak ya isin to Kang. Nek ora wis ngerti nek awak dhewe dipacangake. Mula kuwi kok urung-urung resmi kok wis runtang-runtung ngono iki aku ki moko aku ora ndek wong tua ki gak aku dikira wadon apa ngono lho Kang. Ya sing penting tangga teparo ki ora mangki.
katek. Sing penting awak dhewe iki padha sing bener. Ngono ya Kang Aguna. Iya. Ya wis nek ngono aku manut kowe sing tanggung jawab. Kowe ya nek ana tangga teparo sing kandha piye-piye aja tok dinengke wae. Nek Adiraminten ki tresno tenan karo Kang Aguna. Ya nek nggon tresno ki aku ya tresno kapan tah aku sanding karo wong lanang liya. Yo aku percaya. Nek jan tresno tenan karo aku. Sepiro gedene katresnan marang aku. Aguna. Wis mbiyen bebarengan kok isih njaluk tandha katresnan wae to Kang. Mbok ya sok nek wis resmi dadi bojone ngono piye to? Aku ki gek wegah kok. Alangkur lagi ninggal aku we. Nek duwe garwa karo Adiraminten. Yo aku urung duwe gawean anane ning Sobo Sawah yo. Adiraminten arep dipakani apa? Kaya pitik wae pakane. Wong desa ya ngono kuwi. Kang, Piye? sampeyan ki apa ya arep tiru-tiru Kang Langkir lu gawean ning negara ngono Kang? Ning kutha Goro Adoh ngono Kang? Ayo mbok menawa aku iso dadi prajurit. Yo, sliramu ki dadi bojo prajurit. Ngono ya. Oh, kepenak dadi bojo prajurit. Terus aku nek melu kowe ya ora entuk. Padha karo Kang Langkir. Ya kusik sabar-sabar. Nek sing jenengane wong wedok melu luru gawean wong lanang ki nek wong wedok ki sepet. Meskipun pincu. Kunang dalan kesandung sithik wis nangis-nangis. Mula saka kuwi aku arep njaluk tandha katresnan. Kudune sing njaluk tandha katresnan ki aku dudu kowe lho Kang Aguna. Aku luru gawean iku Tara. Nek aku ki mbegegek nang omah, nek kowe lak lunga-lunga engko ketemu wong wadon ayu-ayu, aku nang omah ketemune apa? Ketemune ning kucing? Golek ikan kaya ngapa iki Kang Aguna. arum ingkang sobeng wana Wong sesandingan karo aku kuwi biyen kok ya isih ndredeg ki ngopo to, Kang? Kang. wis suwe ora ketemu Ora usah suwek melang. wis suwe ora tau Wah seneng leleh meng demoki wae lho. Tembange jejegake tak goleke. Tak pei sing muni. Benerke sing pas. Tresno ingkang Piye, Kang? Putih kang bakal akoni samparan pindho sutan walang kadung Apa ya ngono? tenan dian sura gedhe kadya kentang Kendange sapa? kuwi Oh, paribasan paribasan. Tak kira kentangmu didol. Lah nek ndur kentang ora didol ki yo piye kok ya? dadan wonten wilangan pating plenting supaya datan kudang Lewat aduh kelingan kebot kae
iki lak gambarke awake dhewe mbiyen gek nang sawah kae to Kang sampeyan tak kirim wedang karo apa kae jenengane sing dipendem ki lho Kang. Ah, kono malah genah. Kono mli polo, pendem kok polo. Polo ya ora enak. Ora enak. Sendal. Dipendem mergo kentang meneh. Telo kentang kuwi. Dipendem mergo dibenem lho Kang. Yo dikeriki lang Oh, telo benem. Lah kimpul benem. Yo kimpul benem. Kimpul benem ki ireng-ireng. Lah kaya sampean. Apa ka ireng kuwi? Petengmu wae sing gedhe ta Kang. Baju kita Kang sak padha Kang. Aku ora iso. Wah iya apa? Ora iso. Wong karo critane wae dhewe kok lali. Ora iso. Lah ya nang gubuk asmara ke lho Kang. Ana sawah ora gubuk asmara. Lah apa? Gubuk asmara hotel. Wah iya apa? Ngerti wae iki lho. Aku kan tulisan hotel-hotel ini. Senengane kok ngono. Tetet sajroning ati dadan lentur saya merati aku gawe dadi Piye Dian? Percaya kan katosanku ta saiki. Ning paripeksa aku bakal nyuwun pamit Dian. Aku njaluk palilah. Amarga aku arep golek gawean ning kutha sing tak jujuk ya kuwi ana ing Kediri. Kang Aguna. Yen pancen iki dadi tekadmu, ora dadi apa. Ning tak ugemi karo apa kang dadi kandham. Sing penting kuwi Kapan ning omah iso njaga awake dhewe. Entenono Kakang Aguna kok bali wis entuk gawean. aja mlenjani ya Kang. Iya, Aku ditinggal Kang Langkir. Saiki ditinggal Kang Aguna. Mula saka kuwi. Ya wis. Aja nganti citra yang janji ya Kang. Kang Aguna. Aku ngerti. Yen Kang Aguna ki sejatine pengen tresno tenan kawan aku. Ya. Muga-muga wae. Kang Aguna enggal entuk gawe. Kang Langkir semono uga. Aku tak toto-toto. Ning mburi kae sih pating kepyar, pating bedatar. Asa-asa urung tak asahi kae. Tak asal-asal dhisik.